iki menungso sak donya iki mau lek digambarne gegambaran lho ya iki. Gak harus pasti. Kaya dene wayang. Wayang Purwa iki mau kan le. Diarani wayang Purwa iki wayang kawitan. Kapurwan. Lah wayang Purwa sing sak kotak kuwi mau kan pirang negara sak kotake mau. Kan ya? Lah kuwi Purbawasesane nang dalange wah ruwame pinter enek sing sakti. Lah mangane nalika aku kowe urip iki diwayangne duwe lakon dhewe-dhewe jenenge Ringgit. Wes ditekne apa sing arepe ditekokke? Niki pun anu kula. Pun mulai entekan pertanyaan niki, Mbah. Lho, lek mbok tur rene cutel mangkane akake nggih kene bundel. Mboten nggih, Mbah nggih. Wis kenyataane ora sih. Lek wis mentok nang Gusti Allah arepe tekokne ndi nek? Semua kehendak Allah. Makanya ojo kuminter-pinter, di atas pinter masih ada pinter. Okay. Itu aja. Niki ngeten, Mbah. Nyikapi tiang-tiang sing senengane nyalah-nyalah no ngoten niku, nyesat-nyesat no ngoten niku, nyirik-nyirik no, kedai pripun dados tiang Jawi. Ya kuwi melek wong Jawa kan diarani ngalah. Liru ra kalah lho ya. Wis pasrah apa jare Gusti Allah. Nah, makanya tembungi ngalah. Ngalah nggih. Tapi wong berhubung aku kuwi sik duwe nafsu ya le. Bisa ngalah. Ngaleh. Terus pindu ngalih, ping telune ngampuk. Ngantem ya. Oh, iya wis ngono kuwi mau. Kan terbatas gitu. Iya. Niki. Lah iki kok lek wis terakhir, lek wis cukup, tak dongani. Nggih, sekedap sak derenge didongani. Mangkane kok lek terakhir tak dongani. Nggih, sak derenge didongani, Mbah. Iya. Kan anu napa namine donga niku kadang kan sambat, Mbah. Nyuwun kan sambat. Wah. Dangkrik aku donga ya ini ora dikabul-kabulno karena kata ngoten niku. Ha niku sing dadosaken doa cepet terkabul niku asline napa, Mbah? Ya dongane sing rasa jati kuwi mau. Lelek dongane Mbah no tak kira iki nganu lek dongane donya kuwi mau ora donga gur sekeliling. Dongane Mbah no duga jagat sak isine. Nah, bisa dibuktikan. Nggih. Donga jagat sak isine. Sekedap kula umbali malih berarti ingkang dadosaken doa terkabul apa ndak itu apa, Mbah? Perilaku orangnya, keyakinan perilaku orangnya. Ya kuwi mau lek wong wis gelem nglakoni laku temen liwat dalan siji bener le, lek nganti sik kedusang-dusang ekonomine sik bejijatan, berarti urung nglakoni kuwi. Lah lek wis nglakoni kuwi lek nganti urung pas berarti kamu sih salah. Sip. Ini sih penting malih, Mbah. Kata tiang laku spiritual, nggih. Tapi urusan ekonomi ini dereng beres. Nah, iku nasihate jenengan pripun? Lah, kuwi lek urung ekonomi ini urung beres, terus terbalik dadi kelakuan, terus dadi lakon, dadi omongan sing ora pas. Jadi laku lek ilmu kita nemene kanthi laku, lele lakon iki ini saat ini iki menungso sak donya iki mau lek digambarne gegambaran lho ya iki. Gak harus pasti. Kaya dene wayang. Wayang Purwa iki mau kan le. Diarani wayang Purwa iki wayang kawitan. Kapurwan. Lah wayang Purwa sing sak kotak kuwi mau kan pirang negara sak kotake mau. Kan ya? Lah kuwi Purbawasesane nang dalange wah ruwame pinter enek sing sakti. Lah sakandene Durna iki biasane nyinyir ngono kae, lek digawe karo Janaka lek tresih gawe dalange sing delok ya ora oleh gugat. Manut ya, Pak? Lah ya manut. Wong sitok sak ngono kae guru omong jarine cangkeme dalang. Lah mangane nalika aku kowe urip iki diwayangne duwe lakon dewe-dewe jenenge Ringgit. Ringgit.
Lah teko titipan cine nang alam rame iki mau urip di wayang ning duwe lakon, sok lek bali aku kowe ya mesti diringgit. Ringgit iki kan miring ini. Apa kira ora dilumahne apa didekne? Diringgit, Bang. Ya iya. Nggih. Kula jane, Mbah. Kula jane tasik buta. Loh, saiki ngene iki, Le. Ki ora jare paman, Mbah No ki gelem turu lek wis ngantuk. Mboten. Tapi kan standare jam 3. Nggih. Kula mboten lah. Enggak, lek jam 3 ki sik urung ngantuk ya diterusne. Lah lek wis ngantuk ya digletakne. Kuwi iso ngrasakne turu penak mangan enak. Kula dalu niki asal kuwatah ilmu saking panjenengan, Mbah. Jane kula nutukno jam kali tasik sanggup, Mbah. Sak jane lho nggih. Jane tasik sanggup kula. Pertanyaan-pertanyaan nggih tasik kuwatah. Cuman kan ibarat mangan rawon ini kakek ora enak, Mbah. Nah, malah muntah gak mlebu. Makane tapi anu wae iki ya kenyataan ya. Apa omongin Mbah No iki mau? Nggih. Ya kaya mas-mas iki ya. Nggih. Tak delok kan ya sing jeblok ya enek, tapi ya akeh sing masuk. Terus terang. Gak semua bisa masuk terus terang. Oh nggih. Nek kula masuk, Mbah. Ya ngono tre yo ada ae. Mbah, anu oleh ngene ya, iki ya ora tedeng. Leng lek ora enek turun darah mengalir dari yange dulu, gak mungkin arepe golek Mbah No. Nggih nggih, Bang nggih. Tebihe ngoten nggih, Bang nggih. Nah, jadi ada darah mengalir. Kula wau anu, Mbah, pas tasik ten kene kota niku. Heeh. Iki ora nti nomor WA-ne, mboten gadah nomor telepone, yo nek. Lho, Mbah, nomor WA-ne. Nah, nggih ngeten Mbah kula. Oh, piye? Kula yo nek gelem wis dalu, mantun ngeten kula mendel, Mbah. Kula mendel, Mbah. Mendel. Iki wong iku gelem to ora ditakoki. Gelem ngoten e, Mbah. Lek Mbah No iki ya le ngene. Kuwi wis dadi sesanggan. Makane amanah Mbah No kan ya iki mapane tentang tuntunan Jawa. Nggih. Tapi sing di trapne dulur-dulur kan perjalanane sing anu akeh-akeh. Siji budayane, loro adate karo nyeritakne perjalanane. Lek Mbah No trap-trapane wong Jawa sembahyange wong Jawa ini kan jelas iso ngono lho. Terus waktu nih, gak sak wayah-wayah, sak ilinge. Sembayangnya tiang Jawi ini kan semedi niku, Mbak. Iya, mendel niku, Mbak. Mboten niku misalnya mboten usah rapalan, mboten apa-apa nggih, Mbak. Lah sing penting digoleki resike ngatine. Contoh saiki. Nggih. Mbah No 40 dina ora adus ya. Gek nangsor ya tempatnya ya ora layak. Gek jemek-jemekan. Nyatane manunggale ya iso iki le. Terus nganti Kiai Kaji kan akeh sing padha rene, tak tekoki, tak kon jawab sing cara anu gak abal-abal, apa enake. Wis saiki sampean haji yo kono tujuan akhire apa? Lek omong istighroq, istighroq piye to? Ora pasrah. Nah, kan padha ya. Jalur Mbah No pasrah. Wis saiki jawaben kanthi jujur. Pasrah gek Mbah No nyawang gek tipi. Wong pirang-pirang desek-desekan uleng-ulengan roh lambe abang kira-kira iso hakiki apa ora aku kan. Terus jawabe ya jujur, tidak bisa. Oh, cocok. Ngene lho le polahe. Mbah No ki dhewe tanpa kanthi nggih soruwit, nggih alas pisan. Golek hakiki angel aku kan ngono kan. Ngono lho le. Mbah, niki nek mboten diwisi, nggih, nggih mboten barbar niki. Kula lek Mbah No arep mbok tekono kula kepanggih jenengan niki tumbuh ketemu tutup cuwocok nggih. Ngeten mawon, Mbah, sakniki nyuwun tolong jenengan dongani nggih. Ya. Alis kalian kula dulur-dulur niki muter ten pundi-pundi. Iya, juga selamat balik selamat. Nggih, ya wis. Saiki kene ya iki donga iki termasuk dulu donga alam seisinya jawabane rahayu ya. Nggih. Nggih. Wong kabeh iki enek enek sarana. Oh, wis dicantolne iki iki. Iya, Tuhan. Nah, kudune ngebong dupa wong Jawa kok. Nggih, Mbah. Heeh. Kan sampeyan. Kan sampeyan.
kurung enak kok itu ngosin ngetok nih liani mbak no. Kak Wobo mas, kau salah yang Jawa Tengah membaik foto-foto. Tapi kan kerekam kan? Kerekam kan? Tidak, isi yang ini. Isi mau. Iya, kita ada. Tidak ganti. Salam Rahayu. Salalahung alaihi salam. Sun ngasto daono kabeto semedi. Rahayu. Rahayu. Sele, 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 kan? Sudah cita. Kita lagi naik ya? Iya, monggo. Salam Rahayu. Wong wilaheng hong ma'arcana tamaya awi gena mastuma masidem upawasa siwa duhem sesembaning sungkem mugyo tinarimah dini sang yang kang murbeng gesang hantu osi ing kamirahan miwah kanugrahan muhung ingsun angan diko tanpa tumpah sepisan dadi datan mawulawali. Salalahu ngalaihi salam sun ngasto dahono kabeto semedi ing angkoso sun besem dupo kukuse kuponang dupo semedi mumbul dumatang hawiyat satulo ing angkoso kaki danyang nyai danyang ratuning danyang uripe jim setan pri prayangan keblak kemamang lansak panunggalane kabeh umat ingsun josiro gendak ganggu gaya putu Adam keno bendu ning Allah dadi satru ning Allah sinaitan dining Allah yo aku yo Allah yo aku sejatine nuring Allah kanggulo suun kaiping kang moho kuoso kang wasani sekaping urip sun miwiti sahadat panetepan otageman rogo kang jumeneng rohilapi sukmo kang ono telengi ngati urip pewayangane rohmu kamat lakuning roso kang dadila jering urip kang uripi kang wujud sampurnano Allah kang wujud sang yang suryo condro kartiko iwando bantolo dahono samudro maruto siro urip dating urip sipating urip gaiping urip apengaling urip gumelari jagat kang paring kuat bumi kang paring rejeki Allahumma ati luwe cipto langgeng mungkur jati sarining gampang gampang sak cipto rasa budi karsaku kolbu tulak balik ono ponco boyo kang songko wetan koro cono hohono coroko putih rupane tinulak balio mangetan kol butulak bali ono ponco boyo kang songkolor lawa soto dodo toso wolo kuning rupane tinulak balio mangalor kol butulak bali ono ponco boyo kang songkokulon nyoyo jodo popo dojoyonyo abang rupane tinulak balio mangulon kol butula bali ono ponco boyo kang songko kidul ngoto bogomo mogo bodongo ireng rupane tinulak balio mangidul kol butula bali ono ponco boyo kang kongkong ngisor songgo buono tinulak ponco warno rupane tinulak o balio mangidul ngisor kol butula bali ono ponco boyo kang sungkondur tunggul buono pelangi rupane tinulak balio mandur kol butulak bali ono ponco boyo kang ono tengah suwung kang sejati nengono kang wonten dalu meniko mbah saeno maparaken tentang ajaran Jawa tansah pinaringono selaman selumun selamet mugyo Banyuwangi harum Jawa Timur makmur Jawa Tengah beramanah, Rahayu. Jawa Barat bermatabat, Rahayu. Indonesia jaya, Rahayu. Pancasila jiwa,
NKRI langgeng abadi. Benika tunggalika, tujuan kita bersama. Rahayu. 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 Rahayu.